Apa nih? Alon-alon mana Pak De? Wah, Pak De. Napa? Pak De alon-alon mawon. Ya niki niku wis nganu to pelepas dendam to sing niki niku. Terus pelepas dendam wis alon. Saderenge nglajengaken mriksani video saklajengipun kula aturi kapurih nudul tombol subscribe supados boten ketinggalan video saklajengipun. Kagem kemanfaatan video menika ampun kesupen like, komen, share lan subscribe supados channel niki waget berkembang lan bermanfaat. Mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat bagas kasarasan. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Angkat kali jalan kok kayak niki mali kok pulau kok. Ini Pak Watuk nih lho sing rak-rak. Nggih. Mayra kemen. Sakit watuk nggih. Watuk karo ini. Kali anu sakniki kula. Wah, niki napa gokok anu sih koyo ndeyek nih lho Pak. Nggih. Lambunge. Ben kali boyok niki. Ora nggih. Niki dereng mecut kula niku nganu ngontrol niki. Wis ra kuat kula iki. Ya lah ora dikuat-kuatake kan. Jenengan mesti paham Kali kanca niki. Niki dalem mboten niki kebatuan ketapekan niki juragang pakaian. Mari putih sejawa tengah niki. Niki dalem ing ngancek kali kutha Kecamatan Kelapa Kabupaten Magelang. Ketapekan. Niki juragang biasa lan juragang ngeten iki. Biasane ketapekan titik niku wis aku pesen sithik mawon wis nganu kok rasake sakit. Ya Allah. Astagfirullah. Pak, alon-alon Pak. Aku lho enggak ala yen to dengan-dengan dia terus lulus. Ben jan rene kok Anggi. Wong tekan kajian terus kok. wis taun pun on ngono. Anggi. Lah nek kula iki muring-muring yo iki. Lalu napa? Au, iki tak jum. Pestan ora omong aku wis pestan karo makane. Wau niku. Nggih. Ini ra omong apa aku wis sama tak omong terus lek siswa aku nek Pak, apa Giantor ini aku nyedak mesdarane aku arep pestan. Wani wali. Oh. Pak, Pak. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ayo apa Pak? Aku enggak alon niku. Kok alon tak tangan. Wah, awak napane wong iki. Nek mengedengane sing lulus ora jenenge mesin nek mesin ngene mesin. Ah, ya keringetan iki ya. Ah, ya Allah, ya Rabbi. Iki nek lagi peset iki. Tapi cara amben barang Mas Gunawan ngaten iki. Anjane keliling mul kamar iki niku kok. Kok teng pundi wau? Ayo teng genting niku. Genting nganu, Bedono. Nggih. Wah, Nek apa? kula teng Kali Tangi Ngerawan Ploso. Jajan tembus Banyu Kuning lho. Nggih. Lah kula tekan ngontrol barang kok. Mowono. Kan nggih jen garwane Pak Puting niku to. Nggih. Ngandhape Du Songo. Lah kula kan sakniki areke kan mriku, Pak. Kula mejeduge mriku kan. Onto suruhan. Ane loro do ketagihan. Loro do ketagihan. Mau niku teng Putin niku teng Wiyono. Niku tiyang tiga niku. Oh, jenenge ora tau bintang putih, Pak. Ana boyong nggih, air putih kurang. Hujan niku. Buntuan apa? Mboten. Pak, mriku. Kare mutah. Mboten mutar pripun. Saking kesele niki. Aduh.
Wis jadi paku. Lah sing mesti garwane jenengan tuh maming dilus-lus paling. Lah kula niku nek ngunjuk toya putih niku mek sadurunge raup nek tangi turu tok. Kan kula disanjangi lho. Pamen tangi turu raup. Nek dikatai Mas nek sopir niku kudune biare kae kudune. Pak dihalon Pak. Mati. Wong anu niki mawon maksudnya tiang tiga termasuk es kesal es alon maksudnya kan. Wis koyo ngono dilek iki. Ya wujudane lemune lemu nganu niki istimewa, mboten lemak ya. Mboten? Mboten. Yang air putih yang kurang. Niki teng boyok niki. Nah. Aduh Pak. Kok bener sak kakok yo malah banter kan maksudnya. Ada talos kira niki kula ki. Wah. Siapa yang ini? Ya Allah. Kesantanane Pak. Kontrole ngeten mawon. Nah. Aduh. Bapak. Ya, bola kali iki. Pak, aku bener banget Pak. Bukan kepripun to? Jenengan niku. Ya Allah Gusti. Pak Pak. Nah, wis mulai anget niku. Ya mriko niku nek punggung niku 10 tangan niku to. Nggih. Yang penting niat omah ikhlas, yang penting wis tombo. Niku segala penyakit itu insyaallah mantul. Berarti mriko tiang kathah kodol. Uang itu lo mobil. Tolong mobil. Nggih. Lagi sak pemain. Berarti betul standar gamelane ngono niku. Nggih komplit. Ya Allah. Video nu antar jam 3. Tidak mriko bar isak. Jam 9. Kompak mriki. Ya kula bagong latihan ya bal-bal bunyi wis kesel kok. Wis semeni nganti kula rata latihan. Dan iki warni 3. Nggih Kang, sarep nggih. Niki garap kalih riyen to. Warok kali kuda lumbing. Oh, iya. Mangke nek niku kalih liyake to. Saka sithik. Ada. Iki mangke kan jadi karepe kan sak paket to. Dulu desa. Nggih, karek manut sing mangkap. Ini mang sore ini sing angel iki, Pak. Angele pripun? Latihan. Nek dereng nate mriki. Ayo mriki pemaine enten iki, Pak. Yang pinten. Wah, senior sing teng SMA kali niku. Nggih. Supaya sing teng istana. Ini mungkin drone jalan Semarang jalan budi. Oh. Aduh. Pak dia. Ya Allah. Woi sing dipaku rasane iki. Telepon suwe ra pesen niku. Ya iki. Noh, bener are wangi. Anak ngeten niki malah jenenge ngeles-ngeles ra mejeti. Niki kadang-kadang nek lagi anu ya masuk kan sempurna. Nah, ngono wong ngene nek kalau becet ora kuat, kula iso nganti gumun lho. Ora beceting kok anteng iki nganti gumun. Ngoten kata nek sing kata-kata yang setri. Botah-botah tenan. Nggih? Wah. Akeh itu kok anteng le paling betahe. Wong asek. Kalau mboten to jenengan niku nggih sekelas mawon ngaten iki ngoten aja. Ngoten teko kathah ngoten niku kan.
Nek wong nganti astres ngono ra nek bola-bali nglairke lare ra njel. Wah iso lara nek lairan ngono. Lara nek niku karepet setik. Benjan juragan pakaian pun diang weh ngoten. Oh, juragan. 10-an tahun weh. Nah, nih. Jenengan lenga pakaian Ini dodol niku. Nek sakniki melu juragan to. Sakniki metu juragan, jeng iso dadi juragan dhewe. Nah, niku wae, Pak. Ayo kula iki bingung. Ndek bisa dalane tenan. Kerjane modal randu. Modal teman. Asal lisane. Panas dingin. Sesungguh. Ya ampun mancal lho niki. Ampun mancal. Pak De. Kadengan larane niku, Bang. Niku lara. Ya Allah. Dadi mundur ampun-ampun mriko kan jan. Maksud masuk maduki niku ngene sing jan. Aku merengkeli darai Pak De. Jane Karo saat bengi ngeten iki ndak nggih. nek atus dalan niku banyak anget kok ngono. Aku lho kira. Bareng uyah sithik. Kula kira kuat nek banyu anget lebare kok wadem. Nek banyak atem niku bayane ning anu mah asam urat. Ah iya. Terus. Aduh. Pak De, Pak De. Ya Allah. Aduh. Jadi lemes ngono namun kakoki. Nah, pun ngaten iki boten lara. Nek ilang-ilang cekrok-cekrokin. Aduh. Untuk bareng gue antai. Berarti kisah jam pinten Pak? Napa? Kisah saking griya jam pinten? Mau jam kali. Setengah 3. Dugi akeh iki. Nggih. Pak De. Ya. Aduh.
dene. Nah, rasaan iki. Nah, niki lho. Mati. Lah niki sing sakit niki kok. Ora ngono. Nah, balik tunjang napa sapa ini coba sih. Unduran unduran. Wah, oke. Sama unduran mboten ana apa jane. Wah, kula niku do penyok-penyok, Pak Dik. Unjungan. Ah. Ah. Pak Dik, ya Allah Gusti. Kali wis-wis. Ya ampun iki wis anu Ya Allah. kasih copot mawon kasih. Hmm. Kasih copot mawon kasih. Pak, maaf kalih ngen anu Pak, Cuman kosong. utamane lan anu lho, Kosong. nggih kosong. Mane Mas Warni kok. Anu ora sowan.
Pakde, alon-alon mana Pakde? Wah, Pakde, Napa? Pakde alon-alon mawon. Aduh. Ya niku wis nganu to pelepas dendam to niki niku. Terus wis pelepas dendam wis alon iki. Niki wis nanti Pak. Ya. Gimana ya ngoten. Ya tapi ini nyambut gawe lan berjalu to, Pak. Panten nggih kan ngoten. Biar Mas langsung mriki. Apa? Biar langsung mriki. Kan tenan. Ah, iya yo. Usaha iki jadi ora. Abali Pak, saking bercon iko. Oh. Kula di Mas Juragan iki supire makat meneh. Niku supire. Ya ben nyupire berarti. Wah. Cantik. Kalau kula sing buka cetak terus Pak di. Terus sing berjuang Juragan. Golek lahan. Ada jual murah berat. Soalnya niku Ah. Balik lah, Pak. moderatornya kan Balik, jenengan. alon-alon, balik. Hampir sandi nek kula ki banter wonten. Wonten banter. Ampun pripun nggih dereng kok. Rumah sane. Kula sanggup niki kok. Alon-alon, Mas. Hanya kan ngaten-ngaten niki manjenengan teko sare. Darah beset yang ora kuat. Anak medhinge ngaten niki yo jenengan terlepas. Aduh, aduh. Aduh, kali sembayangan narani itu. Njenengan pesen kasih kula pinten nasal. Apa bali niku. Bayang kelarane pengen pejet nih. Ini sebenarnya fokus soalnya itu tekannya kan sih kan. Gurune kula nek sakniki ring Jepara, mangke ring Jepara. Pak Liman. Iku ring Jepara, wane Temanggung. Berarti tugas penting berarti. Nggih, barang. Ya guru tane nek gurune kula pun mari. Tak mesti niku pun mari, ora betah. Ngasih jogging-jogging niku. Wah niku pun sakit ambak. Kita arep-arep dereng dugi mriki ya. Guys. Enggak kan rumah. Ya kan? Nggih. Iya. Arep-arep dereng dugi mriki. Wah, ya Allah. Iki bon sadere wangi. Saya kan nambahi kula saya. Pak De, alon, Pak De. Yang mutah tenan aku. Mutah barang. Tenang Pak Jibra. Nahan loro iki kayak mutah. Ya kira petai. Awak koyo ngene dipecetan. Mau jenengan lemune ra jamak kok. Mau awake jenengan kulite kandel. Kudu betah tenan jenengan. Nek jane kudu betah. Ah, kira sing mesti kula aja gumun. Wong ngene kok nyaline. Kula iso nganti. Aduh, Tan lemu ya awake. Iku lek mungkin sere, jahe, laren kemarin lek iso cilik awake. Niki ora matuk. Ketok durakan nek lemune luwes. Kuli juragan kula mboten juragan. Men wong. Dene piye kurang aku to ngoten Mbak. Juragan omahe kaya ngene. Masalah kuman pen teko andap asore kan ngoten niku penting duit. Alah, Pak De, aduh. Pak De.
Dan kepenak. Anteng mawon, tak lenturne alon-alon. Gitu. Opo? Otote kaku iki. Aduh. Aduh. Balik aduh. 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 Ini sama aku ya. Kok ini lagi? Supaya sok masih bertambah. Nggih. Yo karek kuat. Ngono mawon. Yo. Aduh, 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 ya Allah, Gusti, aduh, tangi. Kurang apa ae. Nek ngene lho ngoten iki kok. Umur pinten? Setahun. Ya Allah, Gusti. Mas Andrew ben putrane ini. Ini wong wonten iki kok nek ngene. Ya watuk bareng to, Jan. Oke. Ah, gitu. Cengeling nganti kapotel. Wah, mun diangu lho, Pak Dik. Sakit apa nih cekal itu? Wah, kira watuk kan mau dias ini. Watuk teng teng. Iki sono nek patang sasi no telung sasi. Ah. Kuat kerine. Niki kriya niki urate. Ya keri ya loro. Sang kesawe iki. Los ngono teko manut ora iso. Saya matuk itu kolos ngoten. Ya, nggih. Wah, ini durok pripun nggih, Pak. Ayo mobil baju ya kecetan ngono kae. Delok videone jenengan, Pak. Ya, delok aku kesele ya. Ora mesake sama ora do gelem tuku iki tamatke aku ngoten iki lho. Aduh. Jadi kan istimewa nih kalau sekolah buat nonton. Mungkin apa? Nonton.
Pakde. Mboten napa-napa ngentut. Ini kok kesel. Kok terus kowe bang angin. Abang iki masuk Tasik-Malih. Nggih, pasur kasene. Budal putih Pakde kali benda apa Wah, kula sak-sake nggih medal tekan wis saged. Nek penake medal tekan wong anu. Halus. Allah ya Allah. Aduh Pakde. Padahal Pakde maksudnya bercon medeni kabeh. Wedine apa? Serama sira medeni. Wedine apa? Aku dadi bola-bola sak. Jawa mikir ting bercon ya atu ngendi ora. Lah kula medal mbok medal ajeng medal ngipik mawon nggih wonten nek kula. Wis kulino. Iya sing budak ya. Jan rada wedi ngoten. Ora pati kendal tenan. Kula ki wani ning wedi. Wah, awane kok wedi. Nggih Pakde kula ki wani ning wedi. Tenan. Liwat pundi ki wedi ning kan jenenge kudu liwat ning wani ning wedi. Manek-manek ki. Kan. Wis pokoke wani ning wedi nek kula ki. Wis intine ki niku. Ya intine nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi kudune. Wis. Acara kula iki sani kelenjan ting perco. Nggih wani ning wedi. Wedine nek kepergok wis niku tok. No pikiran kula mek niku, Pak. Kepergok napa niku? Ha sing barang medeni niku. Ayo bayangke sing do kepergok sing buroi sing ngene sing ngono. Wah, aku wis bayangke nek dhewe kan ane nek wong loro ngono bareng kula bareng nang endi. Ha winane kula saking Wiyara niku jam 0.00. Pakde. Dalem mari kesalen. Ane kula nek tiyang kalih wae ibarat iki ambak iki kendel ning ora wani nek kula wani. Nanti nek tiyang kalih. Wajeng dipundi wani. Barek turu nang ngendi sing paling. Benjan nek teng makom barang nek kiambak mboten wonten. Wah, ora wani. Enggak. Napa? Enggak. Nek wong loro ya turah wani nek mek niku tok. Lah wong loro jenenge ana kancane. Nah, nek mbok kancane mbok ana apa-apa kancane wedi nek kula ora wedi. Nek wong loro. Nggih, bidane kula aneh niku. Wong mbok kula nu sering karo kancane niku. Ibaratnya kaya ngobor napa gitu Pakde wedeni bareng ngoten gitu. Ah nggih. Ning kula ora wedi, mah jengkel niku. Tak ono bangsat bareng. Nek wong loro. Nggih. Nek ana kancane niku. Ini dhewe aku ora wani. Wis nate ngobor teng lor ngancak mriku wae diane dikepus. Lha nek penyake. Oh, Pak Dunten nyau dikepus mau. Wah. Oh, bayangane ireng gedhi ngoten. Iku Mbandruwa niku. Nah, nggih. Ning kula ora wedi gara-gara nganu kancane kula do mlayu. Nek kula muring kali bangsa ngoten niku. Tak ana ngasih dan bareng niku. Wong kula mbok tengah wengi rewel iku anake kula Pakde. Gitu. Wong wis waku mumpung wae telak nek iki. Wah, subiangsat. Tak oleh ngoten aku kan bareng wong. Nek ndang kiambak niku. Nggih, wah kula nek Nang omah dhewe wani iki. ya nggih. Jam nek lari tak jam 12, jam 1 lah tok Gangguan. gangguan iki. Wong kula niku nek cara mlaku, cara mriki ajeng ditang wong ngaten niku to. Gitu. Nek cara wedi kan aku tuh niat ibaratnya niat elek lah wedi karo wong. Nek niat apik wedi karo setan. Nah, ngoten niku to, Pak. Nek wedine setane ra ketok niku. Mek sampean nek padha-padha kepergok niku lho.
Pun.